Siara kangge Ibu Ajat, Ibu Ratri, sareng Bapak Iwani Kedim, ayo. Ya kangge warga Lengkong, kangge warga Besan dari Bekasi, Betawi, ya Huya. Ini hajat mama hajat mangga sugeng rawuh sugeng kepanggi malih ning robongan sinten dangdut dal puniki pipinane jumadang mama tasori gomangi ipur keluarga puniki desa kedungu terasli milih lapan mula nyuwun sakseni Puratni wewakili Puratni Mas Parto pribadi di Puratni minangkasi minakseni Bapak Hajat matur nuwun setia ning rombongan sintren dangdut setria uki pareng sehia sekata mimi ajak anu sayang nipun nasi para tetamu sedaya wedang putih dibuang ning walukon mama iwan waya esu duduk pinggir dermaga pula nyowon mama iwan kali para penonton bini lepat rombongan satria nyuwun ampura ya permana satria nada Ibu Hajat di mana sayang coba panggil Bapak Iwan sareng Ibu Ratni wong sing paling eman sing paling sayang ya paling kurang sugeng rawuh sugeng kepanggi malih kedumuter asli pipun pipin cuma cema mata sori ewakile wong Lengkong Mas Parto pribadi pilih rapat Bapak Iwan kula nyuwun saksini oh konon iya matur kesuwun Mama Hajat, Mimi Hajat, ya konon ya noh ya.